no
Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo isu awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng iteranganku galeki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen liya kanyayang leyang tak sawang mencok ning ngepang rekon jangan tak riti sangka kademan sarwi ngoceh dheweke ngalih becokan ilakai tak sumun bojeng ijik podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane bakal atiku kekiwang liyan
bungah yen kelakonnya anding slirane ora bekal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut hati kebranan ora mendem hati kotan saya ndedra tak sranani sun pikakulut bendo.
tanpa mikir ringo ringo danyana gawe sepi Penjantun putaran Pak Dasar
kang redot amres suka Bismillah. Sermo Parwatunggal basaning Baskara genis genis Wan sembah murmulun genis kapur beresang murbe ngerat wong mati pikiran arjo ya mas jarwo muda medeni sang prabu kresna genis genis jarwo muda ya mas muni sang prabu kresna miting klapa jahanan ingkang ikanang sing jadeh mawe buku saweku bapaknete miting klapa kalapa kang maksih muda ya mas saklukune wong ngerti pikiran kotat nalika samono won awang kahanan won tetaing Gusti ingkang akraya loka ingkang sinipat garwa Pramesti ing Kahyangan Suralaya inggih bebesen Sang Hyang Batari Uma putra saking pandhita ing Persi tawi ing kang winatanan Dewa Umaran. Nalika semana ginarwa Sang Pukun Pramesti Guru
malah sampun patutan putra gangsal tatahipun pembayun pukulun Bathara Jambu ingkang kalih Bathara Indra ingkang ketiga Bathara Brahma ingkang sekawan Bathara Bayu ingkang wuragil Bathara Wisnu. Kotap nalika semana senadyan putra gangsal tatahipun bawane Grawa garwa Pramestari ingkang Saralaya kanton mundhak ayune amargi anggenipun ngolah ladi sarira tansah mituhu dawuh tiyang sepuh. Lumrayen to bocah saiki duwe anak siji wis wegah centingan wegah blonyongan ngolah awake banjur mentek-mentek nelek mbiyen bola-bali manak malah saya ayu. Bedane bocah saiki karo mbiyen. Nek mbiyen kuwi duwe anak siji, sing becik sing penak kuwi wong lanang, mesti ditunjung bar magrib lunga turwa ling angkring kono. Enek wawancanan nalika zaman semono. Senajan to sampun peputra gangsal tatahipun sareng amulat ingkang garwapun Bathari Usma ngromasi bilih Bathari Uma inggih sanget culista ing warna ngantos boten tega nilar dhateng pundi kemawon. Wonten wanci ingkang mirunggang inggih menika anggenipun nyawa ingkang garwa Kedhet Tismak ngrasaken sajak wonten rerengujuring penggalih mila pukulun Bathara Grugra nyelaki ingkang garwapun Bathari Uma mekaten alon wijiling pangadika ingkang dereng kawya sing lati. Sekar pepanen Sri Kresna ya mas saklugene mene-mene wong marti pikiran gones ahing nata rahing nata bapak nidole den prayitna saberang haywa sembrono ya mas den prayitna gones saberang haywa sembrono gones den prayitna saberang haywa sembrono Dahning yaning tlaga memba langit mambang tanpa sulan upamaneka bintang saya kusumaya sumawur Wong wilang awi genam atun amati jam sekaring bawana langgeng iwang sukma adi linuwih payung ana jeneng ulun. Mangko Yayi Bathari Uma garwaning sun ingkang ndak tresnani dupi aku mulat slaganira Yayi lenggah ijen tanpa ruang tanpa kanthi
beneh lawan padatan lupiyok sing wis dikanthi para dayang-dayang. Apa sira ngersakake mundhut apa inadosan lawan para abdi ingkang marak sebo. Ning kalenggan iki beneh lawan padatan sajak ketitik saka jatin mitramu kaya ngembang Sukawa. Mula ulun bakal nernyuh jroning rasa amarga durung ngerteni apa sejatine karep. Ingkang sajak mandelong rasamu mula gage ulun bakal mundhut prisa apa ingkang dadi rodados penggalih yayi. Marogage maturu ora-oranipun Kakang ora bakal minangkani panyuwun kita. Duh, kukulun. Eton pun angin kula manarem menika mboten kirang tunggal menapa menika mboten. Ingat awase kula putra pandhita saking Kemumaran kinarya garwa pramesti pukul pamesti guru Malakapala dinten menika sampun wisuda dados garwa pramestari paduka. Mula kanthi mangkin kula kawengku sang pamesti jagat Giripati sampun putra gangsal cacahipun inggih menika Sambo, Indra, Brahma, Bayu lan Wisnu. Lah iya, medine anak 5 ki semarem. Ning bareng tak sawangku iki malah saya medine iki saya ketok tuwa. Ning ban tak sawang malah saya ayu kaya perawan neh. Tambah lembi wae dik bodho kowe tak tukoni klambi tengah abang. Masalah deg-degan. Ninggal ipane ibarate cara pengendang tinggal kondangan ora tega. Napa nggih dah tenan. Lahir batin aku tresna marang kita. Marogage matur apa kang dadi pinggir rasamu kurang piye? Ora wani ento ulun bakal nolak ingkang dadi karep. Nuwun sewu, sinuwun. Etonipun sampun pingah marosing manah. Nanging kala mangsanipun wonten rodados satring penggalih. Mboten kok nandhang krana dereng kasing katresnan paduka menika mboten. Ning kala masa kula ngudha raos sing kok rasane rak sampun dangu to kula dados gawe pamespati paduka malah sampun putra gangsal. Lah yo kekartu atase kula niki garwaning ratu-ratu ning diwa mangka titian panjenengan ikan marmatani Lembu Andini. Kula kala mangsa kepengin ngrasaken nitih Lembu Andini kalian panjenengan lajeng ameng-ameng ing kahanan ningali swasana ing jagat menika. Oh, kuwi penake kowe ngejak ningali swasana endah ing kahanan. Inggih mekaten. Darimo wonten dawuh yen manten kaya mengkono kang dadi pamentanipun ora lan aku ora bakal nolak. Kula dene iki wis samapta wujuding titian ulun ya wujud Lindhu Andini. Bakal tak pinangkani dina iki sawega ing gati samapta ing diri apa ingkang dadi kersamu bakal tak turuti ana ngendi papan dunungi. Nggih kula pengin nganglang bawana mider-mider ningali kawontenan indang swasana nek kaya mengkono. Ayo enggal tata-tata nitih Lembu Andini kowe tajak munggah ngantariksa ndelok kahanan. Kepunden Sri Kresna ler puspita watening kesuming pura lela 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 lela
Kutap nalika semono samapta gati sawiga ing diri dupi sangjang pukul pramestu guru anggenipun mitulungi menapa dados kersanipun garwapun Bathari Uma kawitan nalika seman griya jumangkah aningali titianipun Sang Lembu Andini minangka titianing Dewa Suralaya samapta ing gati wujuding titian Lembu Andini kapurwakan Bathari Uma lajeng ing acaran nitih wonten salebeting Lembu Andini anginipun lenggah dipun inggahaken kelawan ingkang garwa lenggah wonten wingking madhepe enten ngajeng Kotap boten caranta boten wates dangu sigra sumusul Sangjang Jagat Pratingkah anggenipun inggih nitih wujuding Lembu Andini enten ngajeng madhep enten wingking nek ngono wong loro adep-adepan Kotap nalika semono anggipun nganglang bawon ningali geteng swasana nampi pajoban ing jagat salita semono lagya nitih Lembu Andini ingkang kelawan kang garwa Bathari Uma tempuh ing catur nitra anggenipun pandheng-pandhengan tuwuh tukur hadane asmara sinarengan medalipun cahaya kuning candha inggih menika ingkang kuning gumrining mawahi asrining sasawangan wujuding candhi ala sinatan wujudipun angir ingkang sumidin ilir boten waspada jroning penggalih nalika jaman semana saking wontenipun nang angin gya sumilak punang jarting ingkang garwa sumilak kahanan ingkang garwa ketawis wentisipun ngeglo boga retnane nyamargani campun dupi mulat Sangjang Bathara Guru ningali wujuding wentis ingkang garwa brol sampun penggalih kepengin cumbana kelawan ingkang garwa nanging elokipun kepengin inggih menika sarmi kelawan garwa wonten sak ngunggiling Lembu Andini Kotap nalika semono saking wanter seru bantring asmara sakala kama wedhar tanpa lelawanan brol tumiba ing wujuding tlaga ingkang wanantanan tlaga Madirda saya ngangsik pukul Bathara Guru Tatan Saranta boten ngertos yen to boten ngampah ardane anggenipun kepengin cumbana pundhake dirangkul wekan Kotap nalika semana Bathari Uma boten karsa nglanggati wekasane Bathara Guru saya dangu saya muntap dukane wantring anggenipun muntap dukane boten ngertos dados raksasa wujuding Sangjang Jagat Pratingkah nalika semana tangane loro dadi papat sawi gereng-gereng merga tinulak karepe atos kawan enggal nalika seman gembrayang rikmane ingkang garwa Bathari Uma lan dipun rawuh wajahi ingkang garwa Bathari Uma sakala bubrah madul kadot dene rupane kadot dene raksesi pinangka patening kodrat dinten menika
Bathari mau sampun sameling saka kados rezeki wekasanipun dipun pisah mung sakmene katresnanku kelawan kowe ulun bakal bali mah kayangan yen to jeneng kita manggono ana sela mangumping utawa ya pasetran gondo mayit pinaka aratune bangsa jin setan bebayangan wonten nalika jaman semono wujuning kama wedhar ingkang tanpa lawan ingkang dawah wonten salpeting tlaga ingkang winatan tlaga Madirda yen disawang kaya getih dudu getih kaya daging dudu gating ibarate kaya gumuk wujud gumuk saya ageng nganti gedene sak kendang gumuling nalika semono saya ageng wujudipun nangkama salah ingkang manggen wonten ing tlaga Madirda kotap nalika semono boten sranta gawe kaget tuwingipun nang gara-gara sumundul ing kahyangan Suralaya kaget para kadang Dewa Suralaya sami sangkep sedaya gaman nak yanan papan dening gara-gara tapi prapta wonten ing tlaga Madirda nalika kotap nalika wujuding genthih dudu getih gumutipun krocok gamane sakala dadi bau kanan lan kiri bekasane jumudul wonten ing madyane tlaga Madirda saya genah saya lamat kadyat kadur wekasan pun Bathara Kulun nalika jaman semono sigra ngundang para gadang dewa dumudul kaya bocah bajang ingkang watake rasa sawi gereng-gereng angin wonten dewa bojil pilihan agung cici kalan matpate ojo diwaku dumadi wujud titah mapan manggon kono telenging tlaga winatan tlaga Nirmala nganti aku ki bingung aku sejatine sapa lan aku anake sapa lan ibuku arane sapa lan aku urip kon nyang apa lan aku bakal nyang apa timbangane dadi binging atiku brontak ana ing kahyangan Suralaya aku njak Bantala arep ngupati ana ngendi papan dene pengadilan tak gedhene lemah ping 3 tumundul ing akasa prapting kahyangan Suralaya Ranghayo Sambrono
Berkenjang berjeng Pak Pong wau dene tegor kowe kali cudi sapa sing gawe. Gawe kaget dugi aku muat ana ngarepan ulun, ana wujude bocah jabang, wujude kaya dene watake raseksa. Ora aku ulun bakal tanya marang jeneng kita iki saka ngendi? Asal kita lan sira iku sapa? Ana medine iki sing takon ki aku. Lah aku malah ditakoni aku karo awakku dhewe rung wanuh tegese aku ki sapa? Jenengku sapa lan aku anake sapa? Mulai tumrape wong petuk takon nang dalan genti tenakon aku ki sapa? Mulai tuduhno. Njur aku arep piye lan anggonku njaluk pengadilan ana ngendi sangkan parani. Ngono. Titah bojangkara kowe bakal tak wenehi ngerti yen asal kita wujud butah bacang kuwi dumadi saka kama salah. Yo kuwi kama salah. Omone Sang Hyang Jat Paratingkah ya pukul Prameti Guru. No. Dadi arep piye-piye wae kowe iki ora tanpa roseh turase Sang Hyang pukul Prameti Guru. Oh nek kaya ngono aku bakal nyuwun prisa. Aku wong nom atase pengin abekti karo wong apa kleru. Ya bener. Bakal tak dukung tak dombani yen. Yen ngono aku kudu pikirenahno aku njaluk Godoringo. Kula dina iki ora kasuwen. Ayo enggal tak kanthi manding ana ing Kahyangan Saralaya panggih lawan bapakmu. Mula dina iki ndejak lemah ping 3 ciptamu ya kuwi mandeng ana ing Kahyangan Saralaya. Supaya enggal prapting ana kahyangan kono nggih. Cinta burima jinggo saup wong prawira anggap labun nagara Pusus tingriya manganti sira ing dia manganti sira Sena pagunurus karing toya nalika semana gara garang Kahyangan Saralaya Sang Hyang Prameti Guru bingung sing ngeder Kakang Pukul iku wonten dawuh Yai Guru. Wonten owawang kahanan wonten salpeting Bali Marju Kundha Manik. Wonten salpeting titah wujud jabang wataking kados Sarasuksa.
Menika sinten Kakang? Monggo panjenengan wenang Murbalana Sesa. Monggo dipun purba dipun inggih menika dipun tangleti. Karepe bocah iki anggenipun manggih wonten ing kahyangan menika kersane kados pundi? Mangkota bocah-bocah Angkara sira iku sapa lan prapta ing kahyangan lekas kita darbi karep apa? Waladalah pukulun Prameti Guru medeni aku sing bakal takon karo panjenengan pukulun. Dumadiku iki piye carane banjur aku iki yen to isih turase titah bapakku sapa ibuku sapa mulane aku njaluk pengajian ana ngersan pukulun Prameti Guru. Piye Kakang ngeten critane ngeten niki sedhik kula kathah mengertosi bilih sejarah niki kepeksa kula dudah-dudah sejarah. Duk rikala dinten kawritawin kepungkur nalika kala semanten panjenengan lagi ameng-ameng kelaman kang garwa pun Batari Umu. Pun Batari Umu jroning lasa penggali kepengin nitih lembu andeng ini sarimbit kan Yai Guru kepingine badhe nganglang bawana ngali swasaning kahanan. Kocap nalika semana sareng samapta ing gatinggen pun nitih lembu andi kekalih. Medine penjantase emut. Iya Kakang. Penjante nitih niku ten ngarep nang mburi. Aku neng mberi. Lah niki jenenge kwalik wayahe sing putri ning ngarep penjane ten wingking. Lah malah sampean kok madhepe mlinggo ning ngarep madhep teng mburi. Saya ngasek rene penjane rumasan asline endang warnane sulih Jawa ranane ingkang garwa Batari Umu. Lah niku bangkit timbule asmara kepengin bercinta malih. Nggih mboten wis tak mono wae. Lah niki sejarah mengke lan dongeng mboten tutuk niki pripun? Ngoten. Wong nyatane nggih termasuk niki fakta iki gumathok. Mboten kena selak perkara luput lalani menungson kantun kon kalih. Luput perkara jarak lakon, luput merga saka paring Gusti ing karya luka. Yen awake ora jarak, yen ngono mawa makna yen to awake dhewe nampa piwulangi Gusti kang gelar bawana. Lah pekasane Penjayai Guru kena pacoben anggenipun nitih lembu andi kelawan garwa kinebat wujuting angin maruta saking bantene warna sang nyuilakaken napa inggih menawa nyamping ingkang garwa saweke kumlebat cumilak kantos ketawis wentise ngiglo gudha resnane. Lah ending iki margane masalah lampahan iki. Nah Yai Guru boten ngampah, boten saged ngampah. Tuwuh kama salah tanpa wedal. Ingkang kama kala dumawa wonten tlaga Madirte telah tlaga Nirmala. Ponang kama disawang wujud getih dudu getih, wujude gumuk dudu gumuk nganti saya gedhe nganti geger kahyangan Suralaya. Padha nyayinaken wujude karepe dewa-dewa badil disirmonakaken sarana ngrocok gaman pusaka ing kaduwatan ning delalah malah boten saged sirna malah dados lare. Nggih niki wujude niki turas sampan niki ngaku lan boten ngaku anake ndika Yai Guru. Oh ngono Kakang. Nggih ya nek kaya mengkono kita Pujangkara kowe bakal tak akoni Urasulun. Dina iki bakal tak paringi asma ya kuwi nganggo jeneng Kama Salah utawa nganggo jeneng Bathara Kala. Dadi Bathara maknane dewa, Kala kuwi wanci, kowe diwani-wanci ning tugasmu uripmu ya kuwi gawe guru kari gendho sapanunggalane. Mula dina iki syarate
kowe kudu sumungkem ambopo, kowe kudu sungkem karo bapakmu. Ngarep padane kene ngono. Karo ngaturke pangabekti. Oh kaya ngono pukul nek ngono aku tak ngaturke bekti karo panjenengan Rama Pikulun ana inggih ngarsane Pikulun. Tirtawantaya mungunindra Prataru Pratapan Kasmana ngarep ingkang nama Sangjang Jagat Pramesti Guru. Inggih menika lare ingkang wujud rasa wujude kama salah menika tampun dados jabang ingkang bersarandini badan wadakipun Kotapnan Kasmana sareng sumungkem ambopo ngarep paduanipun ingkang Rama boten ngertos sangkaning bilahi tan pegat prayinan batin sigra binetot siyungipun kekalih ing Bathara Kala dipun bedhot ing kalawan ingkang Rama sakala dados pusaka loro catahe sampun binedhok siyungipun kekalih dipun jambak rikmanipun kotap wonten ing kahanan punang rambut punang rikma malah dadi piranti kembane pusaka ing Kahyangan Suralaya. Kotapnan Kasmana saking pantering sang wantering kaperbawane Pukul Pramesti Guru saya ageng wujuding Bathara Kala mboten ngertos salin sloga jangkep sedayane ageman nganggo kulo diwa Kotapnan geger kang padha mulat dadi